Sugeng telu promiarsa monggo sareng suka-suka ketembangan gandeng Jawa jejogetan lut wirama wirwiraga lan wirasunga mangga kumpul sedulurku enggal tangi aja turu ngibur ati ben seneng atimu aja lali idamanmu lutruke yo karya baru oh karya baru oh karya baru ora karya baru ya rasa campur sarine oh karya baru oh karya baru ora karya baru ya rasa campur sarine oh karya baru kita nggih dalem atur kaweningan kula aturi Bapak Abdul Kohar selaku kepala dusun Dukuhan Kidul ugi Bapak Supendi selaku ketua panitia sedekah bumi juga Bapak Mujahidin juga Bapak Musolin dan langsung Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi Gerindra kula aturi minggah wonten sasana pagelaran ugi mbok menawi kiat Bapak Kepala Desa Bapak Aspari kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Ngenteni sampai ngawantore ana kerlip-kerlip kuning langsung biar karya barunya nih Jos Gandos. Monggo Pak Udin. Mbak Erika iki sebabe iki didi ae masalah ibu-ibu. RT ku njaluk
munggah ya wan ku jaluk dhewe Pak aku. Ngono dadi engko sing lanang titik-titik ae. Nggih, Pak RT ne, nggih. Ide, semoga. Monggo Pak Udin, Pak Lurah monggo. Ayo. Iki aku njaluk gendingku dhewe dhisik engko nek kabareku wis gak apa. Wis yo loro ae aku cinta ora ari karo gondal gandul engko tak Pak Udin tak dilekno sing enak ku besone nek los. Pak Udin iki sampun kontrakan lagune, Oh, lah, sampun nggih. dikontrak dhewe. Oh, dikok wong iki. Nggih. Ketipunge engko dicacakno dhisik. Bapak kepala desane mboten minggah ta Endi, niki? Pak? Sik Oh, Pak Udin tak nggih. tembele dhewe dhisik iki medane kajatku iki. Pentembel nek mboten pentembel niki lho suwek kabeh jarike. Apa cinta ora ari karo gondal gandul Pak Cakasri sarep ae nek gak suwe-suwe. Nggih. Anteni Ibu RT suwen. Nggih. Sakrep Cak Kasri imbuwana 3. Ah, titik-titik. Ngono ah. Pak RW. Alhamdulillah nggih, balik malih teng Nggih. mriki. Mangkane Pen mboten kangen kula ta? Oh, wis dijaluke tawan gak keturutan sih. Oh ngoten. Nggih, semangka Cak Kasri ditarik. Wah, tak duet kalau Pak RW rek, suwe gak kepethuk. Ya. Karya baru. Oke. Seneng sing mari-mari golek jodoh liwat orari kaitane kontek-kontekan akhire tresno tenanan Senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat rari iya kawitane kontek-kontekan sayang akhire jodoh temenan asal. ingsun sing welas lan ngira dik ingsun jodoh yo Amerika tembung guyon rakawitane akhire ya padha welase Enason sen ngira sing nyono mas enson jodoh yo Amerika omong guyon ayo kawitane akhire yo padha welase ya sing mari-mari golek jodoh liwat orari kontek-kontekan akhire tresno tenanan
Mbak Sum ketemu ya. Iya, digoyang bareng-bareng bersama karya baru. Didukung oleh YouTube channel Gadis Multimedia Putra Lighting. Abang-abang ning prapatan Mbak Sum. Kuwi jenenge setopan. Putih-putih nang kuburan apa dik? Kuwi jenenge pocongan. Gondal gandul rasa rungyang apa dik? Kuwi jenenge kentongan. Gondal gandul ra kontangan apa dik? Kuwi jenenge kentongan. Gondal gandul warna-warna ya dik, ana jambu ana nangka. Gandul pancen nikmat ya mas ya, ana terong ana tomat. Gondal gandul ana kuping apa dik? Kuwi ngono anting-anting. Gondal gandul sing kok gawa kuwi apa mas? Kowe kuncine balai desa. Tak tambahi loro sik iki. Oh nggih. Apa kemarin? Endi kemarin? Alah. Pak RW. ATM mboten napa-napa Pak RW. Iki lho enak dudur iki rek. Apa iki kemarin? Iki lho mangro apan enak Pak Udin. Joko Gunung karo Mas Kuning. Kaya awan mang lho, sing joget enak Pak Kasri wis aku iki mari ngono Pak Udin. Iya. Iya. Masih bersama karya baru. Iya,
saiki wis malih rupa ali-ali emas kuning ra ngira dadi tuweke wong liya apa pancene wis lali tandha tresnaku ora diopeni ali-ali emas kuning apa piye sliramu ra eling tandha tresna ikat janji ning saiki ora bakalan ali-ali emas kuning ra ngira dadi duweke wong liya apa pancene wis lali sumpahmu ojo lali janjimu Kawin kontrak musiknya sing duwe lagu Bapak DPR. Piano Bu RT, sak lagu aku nyacano piano nggih. Cinta sabun mandi, guys. Iso, gak iso? Iso. Aduh, ya gak iso. Bu RT monggo naik ke atas panggung. Tak kei cinta sabun mandi ora iso ya. Asido. Bu RT, monggo. Ayo Bu. Ken mang gringgingen adik. Ayo munggah wis. Ayo tim ibu-ibu sing bagian masak iki nek ana lirone goyang. Injih, semangka. Nggih. Bu Lili ditemani sama wis pokoke sing hot-hot. Mbak Wiwit monggo lirone masak. Ayo Bu Mukti, ayo. Ya inilah tim Ibu RT dari 03. Ya, dari 01. Endi Bu anu mang Bu Pur mang. Bu Pur ayo. Mangetek adik saiki gak gelem. Ya, nggih. Nggih monggo, nggih. Ya wis njaluk Dik. Oh, nek ditempel Pak Udin nyanyi dhewe njaluk lagu dhewe. Nggih, nyanyi dilik jarene. Minta lagu apa, Ibu? Apa? Mutiara. Nyanyi sendiri ya, Ibu. Mutiara Mas Ari. Cuma 3 ini ibunya. Oh, nggih. Nanti lomba joget ya, Bu. Jogetnya sing enak nanti disawer sama Bapak DPR. Nggih, perlu bantuan Mbak Dwi, Mbak Dwi monggo Mbak Dwi. Ayo Mbak. Mbak Dwi, Kok nek Mbak Dwi munggah aku tak mudun. Ta. Ngrewangi iki lho, ayo. Iki kanggo ngramekno warga masyarakat Dusun Kidul. Oh, injih. Nggih. Semangka Mbak Dwi. Kita senam bareng-bareng di sini. Masih bersama karya baru. Senam. Biar sehat. Mbak Dwi-nya nyanyi. Monggo Mbak Dwi. asik Mas Ari Lalia
Ya, lagi. Sampun iki mah. Lho gak krasa. Njaluk maneh. Oh, jangan lama-lama. Pak Lurah monggo pen minggah niki lho enten rewangi Bu Lili. Monggo. Monggo Pak. Izin, terima kasih. Langsung closing. Santai, santai mawon. Masih bersama AR Musik Karya Baru. Bila ono pamit mulih pasti kala yen titik jodone.